Maju Adul. Pecah rekor kok iku. Sawangane mbak kok iki dhewe kok pecah rekor ya. Benar aku tekan separuh. Lah iso nek ngono ganjel. Ganjel sel alus. Nek pacul kok ya ngalah. Terus terus. Iso tekan dhuwur wis arek penake lho. Gaspol. Wis sampe mandek. Jandale wetene lho. Oh, bane bane, banmu. Bane miring ora kuat. Bane ngiri, bane ngiri. Nyantol. Banmu muntir lho, Bu. Nyantol ta, wae. Lah ya. Ana asik nang kota dadi ana ngene iki. Jandale ono dadi utawa tekan kene kae arep tingkri ono kae aduan oh yo kae ora apa-apa jane iki ora prawine cak belum basah karate ta dine ta diwin harus pake win to ada perlu bantuan pohon kuwi kono-kono pohon ki jatuh ra eh ujung kowe nyang kono ngopo? Ngono kuwi. Aku iki nyoting lho. Eh, ento iki wis kuat ya. Ora kasil gen langsung bablas rono sisan. Engko tekan kene dipateni. Ora ngene iki gak anggo apa? Pak lendit. Hotel. Aku iki ben karo ndutokno lho sepatune iki. Ayo terus sini gas. Terus, area terus. Bawa dah. Bawa dah. Bawa. Wis. Seng, siap seng. Mudhuna to. Mudhuna kejepretan win ke mak. Dunggah ke, dike. Bye. Gamin megang-megang. Banmu lo, ban ra lurus kok ya. Iki gunane win iki ngene iki, Cak. Dadi lek cip-cip reaksi kudune dikai win ngene iki penggane liwat kene soalé. Dadi lek pone macet-macet dicantolne kowe piye. Ngono iki, iki. Nah. Harus digas loh. Setrumnya ben stabil. Tak akhirnya cile. Rene ya? Rene ya? Hmm? Ono abot ya, ono kono ngembineh yo. Up. Awas tanganmu, Kang. Diculi, Tel. Tanganmu kecepet tuh. Hup, wes lepas. Eh, lepas. Nah, terus lurus wes yo. Stremu rodok rene. Anu bane. Jadi ora nang kental kae. Yeah.
terus. Hop, banmu. Ayo sono kita rono, prene no. Baik bang, oh sono. Tadi sombong ah. Prene Sarah, angel apa jo? Rutan, gas bos. Tu. Upet pernah bemper, saya. Isa. Tapi sana ngesar. Mundur sikit, kan? Mundur sikit. Angin mundur. Sini nih, dikendal waktu nih. Wes. Sukses. Hey, sip.